Wong urip ki sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip sing dinteni apa, Truk? Sugiya duwe derajat pangkat bandane sak tumpuk. Seprapat jagat ning wong urip ki mung kaya ngimpi. Gagasan umurmu saiki pira? Kowe kelingan jaman cilikamu, rak gelis to? Mung kaya wong ngimpi to. Terpu mung kari ngenteni modar. Kowe tak kandhani ya. Ngendikane para bapak-bapak pinter do ngandhake. Wong mati iki telung perangan, wong sing belani wong tuwa, belani agama, belani bebener, kuwi matine mati cinadang swarga, kuwi mati utama. Wis disediani swarga karo sing gawe urip. Mati utama, mati utama. Nomor loro, mati madya. Kuwi disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka, ditraju ditimbang ala becike nalika nang alam donya. Nek akeh eleke mlebu neraka, nek akeh apike mlebu swarga. Kuwi mati madya. Sing pungkasan mati nesta. Kuwi matine wong lalu. Kuwi ora entuk dalan padhang. Sukmane manggon ning kayu watu, manggon ning jembatan, manggon ning wit sing gedhe pendak malam Jumat kliwon diobongi menyan jaluki pesugihan.